Hari pertama tak di sopan, bunga itu ya api, mencari api. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma Muhammad. Itu bisa yang bahasa musuh, itu bahasa musuh. Waktu ngomong, kira-kira itu orang biasa, orang biasa. Disiapkan orangnya ngomong, bahasanya berbiasa musuh. Aku sih paham. Iya, iki mau ono apa tangke. Kowe kok melok aku iki. Iki wujudnya waktu iki mau paling aku. Saiki iki gawe wujud apa? Kok mau kok kembangannya kok sampai nangkamku sampai muka aku. Aku nanti lagi. Iki sing tak dewi ngersara kuning bocah iki ngene. Iya. Terus saiki cuma aku pengen merwakil kan pengen kenal aku. Saiki diuruti santai iki konsepku. Iki aku juga mau ngono tak kono iki. Yo nek ono salah karo wong-wong kuwi dipahami yo. Insyaallah. Maka sampean dhewe kalau sebagai ratu ninggarane kunjo. Aku nggak tahu makanya ratu sing tenan. Iki mau kan ngaku kentono saya dan lain-lain. Iki klarifikasinya piye? Kencono kuwi tenan sing tak tukoke ngene ayu sing duwe roko iki. Jenenge nyanyi nah. Ini ayu kencono iki. Saiki nyanyi. Sampean kalau aku ora cukup. Sejati itu nak ora. Nak sampai doro sampai langit mungkin sing bakal nyangkok ngene. Tak pernah tahu ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya Gusti nak kanten aku bingung ono apa sing depan guna aku wong iki nak Bismillahirrahmanirrahim. Kamu kenal karo aku ora jane? Yo ngerti. Tapi iki mau wis sejatine aku ngomong wong iki kudu koyo ngono kuwi yo. Iki gawe temen aku sapa mau? Sing sampe kok nerang aku. Coba tinggal sampean. Kok iki mau kejadian apa? Lah kok sampe aku kok ditukari kan aku nyata kabeh. Ngono. Gue tak pernah ngandani, aku pengen ke anak buahmu kabeh tak pernah ngandani. Tak pernah sopan sithik. Yo kuwi ngomong kok tak wejane yo nggih. Dan aku wujudku salah iki kira-kira sampean iki mau omongannya aku sih ora. Aku wujud salah sing saiki kira-kira aku sih ora kira-kira. Coba sampean delok sing temenan. Sak-sape sak tingkat-tingkatane. Iki kesepuan kabeh kendang iki akeh sing dadi gampangane iki mau perantau aku kok sebenarnya sepuh iki mau. Coba sampean tinggal diomongke. Supaya ngomong ini, supaya nopo manang krungu, ora boleh saking mbok bakal krungu dokter. Iki lek ku sing video ben krungu kabeh. Kira-kira aku saling aku sih guru-guru utawa reto utawa jari-jari pada itu orang kaya sehari. Coba ngomong. Iya kuwi mau aku yo wis ngerti nek ketemu kuwi sehari yo nggih. Tapi ki mau sing jogo progone kuwi kabeh teko munduk iki kuwi arepe apa? Kaget apa? Aku kan tak ngageti. Kagetnya kaget nego urung wujudku, urung cahayaku, kok urung aku merak biasa, kok urung biasanya sing kaget. Yo kuwi mau burung dijelaske ning aku yo nggih. Saya itu kok penjelasan langsung karena mau saya ini kagetnya apa? Aku ngomong biasa, aku rak ngantem, rak kayak kok timur cerita kok suka kaget, kok itu ngantemi aku mau karyaku. Ayo penjelasan ini mau. Aku main rungu, sifatmu sahuti main rungu, aku mau kaget itu kok, aku dijelasin tak jelas-jelasnya. Kok iso kaget kok suku karepmu apa? Wong aku nyadari aku nurut bocah iki arep magane bocah iki penyen tugas iki mau mau. Nak sampai kaget angkara berarti ora bener kuwi bocahmu kuwi sing dekek ini ora bener kuwi. Arep ngalang-alangi apa yo nurut Gusti Allah. Yo kuwi mau wis tak dewi tak kon jogo rogone bocah iki. Bocah iki yo sakwene yo wis ngadeg karo sing elek urip wis
wiwitan nggih. Termasuk aku sing ngantor ora. Iya. Saiki ngene, coba sing ngene sing karo aku sak liyane iki mau sapa wae salaman sampe nang rokok iki. Masalahnya aku ora ndake jiwa tok, aku ndake rokok kudu iki ngomong sing jelas. Ono sing karo aku liyane ora sing kira-kira iki mau. Monggo sebagai ratu kok. Sing tak dalu sama kan tak jadi tekan diri saya tak dalu. Kalau ratu tekan ratu nang. Sing tak dalu semua ratu. Seratan minggir, ngono. Terus yang ngerti ora? Coba sawangan biasanya kita lapisi saya kita pakai. Aku lek rumah tangga iki mau dicoba. Sing tukang aku sampai ngelosor aku ki jadi biasa ora biasa. Coba. Saya salah ngomong ke orang ini. Kuwi mau tidak sos hatimu dewi nggih. Kowe keburu nafsumu kuwi. Kabeh kuwi mau aja mbok kesusu-susu ning